Tempel. Cara saiki lek ora disetempeli ora iso metu duwite. Nggih. Kula gawane niki nggih bukti yen to kula panjenengan wis ana petung ing mapan wonten nggih ngestaken dawuh manggawa munggah jago sampeyan wonten Blabar Kawat sanget jenengan. Ayo Bratasena. Ya. Nek kowe kalah negara Mandura rubuh. Tegese harus menang. Bagus. Ya, sampe. Hei. Iblis lanang iso didegelakne iki lho. Parat temenan ora. Turune mboten. Pinten lho sing dilemera. Turu. Kula bar entek rawon sak piring niku. Mripat kula rada buyut ora. Jagoku kudu menang. Bratasena kudu mati sendika. Mang munggah wonten pepangguan kula keploki nganti kaya dara muluk. Nggih. Mati dening ukana lho. Ai ning kene ababe ora. Mbah, mang mriki, Mbah. Nggih. Dos pundi? Jagoku bakal tarung, nggih. Nek miturut panjenengan, jago kula supaya menang kudu madhep teng pundi? Madhep ngaler. Madhep ngalor, nggih. Sebabe posisi dina niki naga taun menika posisine wonten lor. Malah nembe jagongan kali naga sari barang. Dadi komplit teng mriku. Kok panganan nggih. Tiba Kemil niku menang. Niki totoaning negara, totoaning nyawaku. Piye carane supaya menang? Nggih, pun to mang percados kalian kula. Oke, sing do golek teng kula niku sasate berhasil. Pengen dadi lurah niku takon aku, kula syarati nggih dadi lurah. Pengen dadi dewan niku kae sing do sambat kali kula, sasate do dadi kabeh. Lah sampean pengen dadi Ratu Mandura, srana menang adon-adon jago, sampean mboten kleru nek golek dukun kula. Ngoten. Nggih. Jago kula calone menang apa kalah? Kula hitung dina lan pasaran kula godak kathukne kok temune angka 6. Angka 6 nggih. Angka 6 tegese, angka 6 niku tegese menang. Buktine 1 menang, 2 kalah, 3 menang, 4 kalah, 5 menang, 6 menang. Menang napa kalah? Menang pemain percaya kula. Loh, niki nggih tuku rokok leh nyapot to kaya ngene iki. Dadak ngono barang ki nyapot to. Niki rezeki nggih panjenengan karo sapa. Wong kula niku nggih sampun naik kelas bantu panjenengan. Purun apa mboten? Purun rezeki kok tak anggite ora. Sepi-sepi kaya ngene kok dikai dhuwit ora gelem. Tar kidune tan kula weda ping prongos ngono kok. Rezeki kok ora dikeke. Ora ditampani. Mang dongake nggih. Zaman pun meneng nalikanipun nggih nalikanipun jago sampeyan gelut wonten ing Blabar Kawat Jangat Cinencang kula mboten badhe meneng pripun kula ubengi Blabar Kawat sampean ubengi tok mboten kali kula sebari uyah tok kali tahu sak petise barang terus mengke mengangang saged tiba Kemil niku tiba menang. Matur nuwun, sami-sami. Menang karepmu, kalah karepmu. Sing penting entuk duit. Dari informasi rada adoh sithik neng muneng kok enek Cahayu iki tenanan apa ora? Lumayan lah kena nggih tombo adem rendeng-rendeng kaya ngene iki. Jare enek cah umure
selawe